Matur agunging panuwun. Bapak Ibu para jamaah keduli, monggo nyamikan ingkang sampun dipun dalaken sapunika dipun lebetaken. Dipun bingkang tenong ingkang nomor kali ingkang isinipun walimahan utawi segur sakjangkepipun. Monggo dipun gantos mangke badhe babar walimah kaping kalih utawi didhaharan ingkang sampun dibeto. Ugi kang badhe kecap kabul kalian Mbah Mulyaris mangke doa dumateng panjenenganipun Bapak Biskam lan ngaturi kamuningan mangke sasampunipun sikap dahar ugi tondo guyub rukun kita diaturi mangke kali Mbah Mulyaris surat kaping 7 kanthi rame lan mangke kanca-kanca pangrapit seniman seniwati Arista menawi sederek ingkang sebek dahar jamaah keduri dipun regengaken kali umuripun lagon tuntut manggung sapangke lan boten sumeugi ngaturi kamuningan kagem warga Pasir sasampunipun kontur keduri mangke diaturi rampung malih supados sederek ayu lan matur suwun iki dalu menika ugi kadhiraken kalian keluarga Kebumen Ekspor ingkang dibeto kalian Pak Haji kangge dokumentasi foto kegiatan boten diguyuban lan ugi sampun didokumentasi kalian konco-konco global Geopark Kebumen ingkang ugi meliput kegiatan kita sami mugi-mugi tambahin berkah barokah kagem warga Pasir amin Allahumma amin. Sampun sikap sedulur menawi sampun sikap monggo dipun pindhangaken babar walimah sekuru suci sakjangkepipun dumateng Mbah Mulyaris mangke kalajengaken doa Bapak Biskam wekdal kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamatur monggo sedaya mawon pinenggah wonten mriki sepuh beneng kang alit kula boten wiji-wiji janganipun kula aturi nakseni utawi kula tindongaken hajatipun Bapak Lurah utawi para ingkang nikah sedaya nggih. Nah menika panjenengan menika sampun ngawontenaken ambeng lan sakamudayanipun sampun sumudya wonten ngajeng panjenengan. Reh ning wau Bapak Lurah utawi para ingkang ngandika sedaya reh ning menika kangge netepi naluri menika mentas potong suku sekawan kagungane Kanjeng Nabi Sulaiman dipun potong menika kangge netepi werdi bumi. Lah menika mugi kangge muri-muri leluhure kang sumareti kang jumeneng leluhure sang lebeteng mawon jawine mawon negeri salah beting gugon jawine gugon waten derematen leluhur mangkoni sing bedah turka desa Pasir abot sari wonten Pasir nambah juda wajah di Pasir wonten dilem dipun bekteni marang dateng kiblatipun sekawan kali mau panter kandeng batan wetan kidul kulon kidul sarata ngadep dipun bekteni mugi-mugi sedaya masyarakat wonten desa Pasir mriki saged diparingan waras, diparingan sehat, diparingan rezekine sing kathah, diparingan sing berkah, diparingan sing barokah. Allahumma amin. Mugi-mugi usahane pada dewi lancar, sing pada dagang ya dilaris dagangane, sing pada nandur diparana werdi dadi anggenipun namel diparana ijo rio-rio kadya godhong dringa nglimpak kadya samudra. Allahumma muga-muga menika paringan kiblat sekawan kang mapanter kan kami mau tengah suket godhong kayu baju bumi jadi dipun bekteni menika saged kesuksen datang kiblatipun sekawan kami panter kesuksen dina pitu rangkep gangsal tahun 8 sasi 12 pindu sekawan
widu hati, widu kutara, widu sangono dipun abakteni sedulur papak trimo panter kang badan pidu bayu datang Pak Lurah anggenipun ngomong anak putune sing nang desa Pasi sagedo diparana waras diparana sehat. Pak Lurah anggenipun ngomong sak anak putune kanthi boten wonten larangan satunggal punapa sedaya mawon kula aturi ndongaken hajatipun Pak Lurah utawi para kinjeng ngatika sedaya nggih diparingana wilujeng sa anak putune wilujeng Pak Lurah anggenipun sakeluargane paringana tetep ingan panislame kanthi boten wonten alangan satunggal punapa sedaya mawon kula aturi ndongaken hajat Pak Lurah utawi kiparonjang kanthi sedaya makaten sing kula aturaken lepat kula nyuwun sing pangapunten. Ayo kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa kula aturaken dumateng Bapak Niskam sakabehipun. Tetal kula aturaken monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wassalamu ala ashabi rasul ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdi wa ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma firna dzunubana wa qayyana kullaha wa liwalidayna wa arhamhumma kama rabbayani shighara wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al hayyati minhum wa awad. Allahumma sholli ala Muhammadin sholatan tunjina biha jami'al wali wal awwat wa ta'ala jami'al hajat wa tudhil sayiat wa tarfa'una biha inda ala darajat wa tubadiluna biha salbayat min jami'i fikrati fi hayati wa qiyamah. Allahumma qadil hajat, Allahumma qadil hajat, Allahumma qadil hajat hajatina masyarakat fil qaryatina Pasir bil barakatillah wa nikmatillah wa bisyafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma antafani siti kang subetani jagat kang jembekah siti pertoro pernuhun sobaya. Allahumma mas kumambar rezeki saking panganan muji jatilah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna selamatan fi dinina wa hamidani jasadina wa jatan fi ilmina wa barakatan fi segina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma habin alaina fi syakratil maut wa najatan minan nar wa antara hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Mbah Mulyaris ingkang sampun babar walimah kami kalajengan doa Bapak Islam. Monggo para jamaah keduri dipun aturi rapi pasugatan ingkang sampun kabeta. Jaga berdenging suasana wonten ing dalem menika kangge paring panghormatan ingkang sirup dahar sedaya para pelenggan katur pangkepur saking kadang-kadang Sanggar Tayub Arista kanthi lelagon Jawa asli untuk manggung. Sugeng rapi pasugatan sudah midhangetaken karya Arista sumangga Tayu Audio. Lan binaturi kabolenga mangke sasampun nyebut sikap dahar ikan badan rasa kelapa kondur untuk supe Mbah Mulyaris patos diraken kondoraken surat kapling itu kangge rame samangke saking kula anggenipun maosaken teman ingkang dicara bogi kadang kerapatan bibit awak nangkos cakepanipun kawula pribadi jumlah bondo kula
pengendinganipun kawula nyuwun sagunging saputra Panasono Dimas Sono pilih Bapak Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rabi pasugatan semoga.
Guyub sampune guyub kula tiritan hasulan kaping pitu nggih. Katulaken Wilujeng Kondur kagem sedaya jamaah kenduri, muga-muga kanthi hikmah kenduri dalem menika sedaya warga pasir muga-muga paring keselamatan, paring keberkahan, paring rezeki kang barokah, melimpah kathah murah, namayane tambah kathah silih, pertanine makmur tandurane, subur manene, bukti uripe. Sudah dalu, sudah kondur, dipun teguh maning sepados derek ayubat matur suwun. Gendong mudun.